Selamat pagi bos besar. Ampun ngoten to jeng nani. Nggih, wilujeng enjing jeng probor ini. Wah, jan. Nggih. Panjenengan kula seneng sangat panjenengan taksih segar bugar. Nggih. Iya. Alhamdulillah kedah ngoten lho Om. Ah, iya. Terus ngendikane jenengan wau harus profesional dan disiplin. Ngoten lho. Iya, disiplin nih. Disiplin. Ya. Semakin pagi semakin meriah. Oh iya, tembangnya apa? Niki nggih balik ten pasangan duet kula no kudu. Wah, Mas Budi. Nggih. Ya. Ayo disiplin. Anu diterusin ning anu Mas. Kalau terlalu banyak begadang. Ayo Mas Budi, saya op. Ya. Karo munggah karo jumeneng ben nembang kuwi Mas Budi. Ya. Wah, lagu-lagu Bang Haji Rumah Irama iki dilebokne ning gamelan ya apik ya Bud ya. Oh sae Mas. Heeh, termasuk Kuda begadang. lumping napa nika? Lek kuda lumping sing piye mana? Ada kuda lumping. Kuwi lek repe. Ada suatu permainan. Nono ning ning no. Permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. anti kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ora suwa. Itu kuda lumping. Pop. Pak Budi, sampe niku lirik api-api kok mbok ganti apa? Sing bener piye tak Itu ora paham. kuda lumping, Kesurupan. kesurupan. Lapo kok cangkemmu ora suwalan? Aku pas lali. Lali pas rasu. Ngono iki awakmu ya kudu mengelak, Bud. Ora swalan iki tegese sarungan. Sarungan. Ngono ya kuwangane. Hei. Tembang-tembang Nggih. ngono ki apik-apik. Nek berduet apa, Mbak? Apa? Ngampil tembange Kiru Digereng. Wow. Dewa Tresno. Dewa Tresno, ya. Dewa tresno. Iya. Diaturake. Pak Budi ya. Oke. Sik dijajal no. Nggih, Budi ku ora dijajal sosoke ngeslong. Iya. Wis kabel ae sing wireless wis wedi karo sampean. Ora. Cek sampean tambahi volumene Mas. Ya ora bagus. Kemoalan masa. Malah kemalan Mbak Gono kalian. Malan padahal cangkeme sing gak pas. Wah, jangan hebat. Semangat. Iya. Mas Nanang ngantos goyang lho. Oh my god. Masa? Nggih niku. Iya nyawang panjenengan kuwi mergane. Nggih. Iya. Iya. Ayo diteruske. Aku pengen Mbak Sulis karo Nduk Diah. Iya, Mbak Sulis karo Nduk Diah. Ayo Mas Budi, sebutan Mas Budi. Di Polri. Tanggal ini apa kosong Pak Ian? Coba nanti kita Dialah. koordinasi. Nanti tanggal ini di coro kasaran ditengeri dhisik. Ternyata sak enteni sampai kelipat tanggalnya ndak sido. Bareng tak tengeri ndak sido lah. Kemarin niku Bu Onang nggih ngoten tanggal berapa? 25. 25. Nggih dereng kula tanggali Bu pada waktu itu nggih. Iki ku sanu nggih wong ngawu-ngawu kaya sing wis. Nggih, Ini terus Jeng dengan Probor ini, telepon kula. heeh Jeng Probor ini sudah saya telepon. Kula nggih peksa nggih, nggo mboten kepeksa men pancen nggih nyatake. Nggih. Nggih telepon karo Mbak Probor ini, Mbak. Dilalah sampeyan nyoto dijawab. nggih, Ah, Om, nggih, nggih. alhamdulillah. Langsung lah pada waktu niku nggih kula pun dikonfirmasi bahwasannya pentas ten Gamping Rejo nggih. dalangipun panjenengan nggih kula pun percaya mawon langsung kula dilunasi oh. Wah. Berarti sesuk kontur panjenengan garek wassalam no. Makanya niki mau nuwun sewu kesalahan teknis kula nggih santai Sebabnya pun lunas. oke. Neng nggih leres jenengan kalau wau kerja tim itu memang penting. Nggih. Tanpa napa niku penonton kita belum jadi apa-apa. Belum jadi Gitu. apa-apa, betul. Tanpa gamelan mboten saged muni. Mlampah, nggih. Tanpa jenengan tukang diesel nggih mboten saged. Nggih. Tanpa Bu Ona nggih kula mboten saged mbadok. Oh ya sing apik. Neo, meneng ta but iki lho, Jeng Probor ini iki lho. Disopo dhisik? Lah iya, mbok sing enak aku iku sik berbincang ngobrol dengan enak karo Pak Dalang. Kon iku kok ngeriwuki. Ya ampun kemajuan lho Om Eko nuwun sewu. Napa? Lah niki kok ndamel lipstik to. Lah kamangka lek
kodoan dikira penonton iki padha catu lho Om, cangkeme. Oke. Lah kan kecantol untune niku. Bolak-balik ketatap mike dhewe terus tatu. Wong kok gawe But, kaya ngono. wong lanang ki punya penang, But. Wong lanang karo wong wedok ki awakmu kudu iso mbedakake. Wong lanang karo wong wedok kuwi derajate ning sak tetep dhuwur wong lanang po. Kowe aja sok ngina karo wong lanang. Ngerti tembung lanang apa ora? Apa lanang? Lanang ki najan to ala kaya wujudku ning aku tetep duwe wenang. Lek perempuan ki apa, But? Apa? Wedok ki. Wong wedok iki gawene mung dodok. Probo niku enter tegese Mas. Heeh. P R O B O. Heeh. P niku sing pemuas nafsu. R R rasanya nikmat sekali. O Original tegese asli tanpa campuran. iya B Bokonge semok. O Ombo tenan. Ombo tenan jangkauannya dalam bidang budaya gitu. Pemuas nafsu, lek nafsu kok raimu aku ya gak kolu tambah. Wong kok kaya ngono iki. Iki ngomongna budaya, ngomongna wong lanang wedok, ora enek wewenang lanang karo wedok saiki zamane emansipasi wanita. Wong lanang karo wong wedok iku sejajar Pak Budi. Masih kono apa? Aku mang apa probo? Budi, budeng wedi iku raimu. Iya nek aku budenge kowe beruke, dadi pas ya. Menyek. Nun sewu lho Om ngeten iki. Praboy Mas, saiki dong dadi sinden kondang kemaki. Ora eling duk rikala babat bibit sekawite. Aja buka wadi. Ora buka wadi. Kene lho. Wong biyen kuwi penggaweanmu nalika urung dadi sinden kondang ning pasar kowe dodolanmu mung gethuk kowe kok kemlelet lho. Ya ampun. Lah iya kemlelet to kowe. Aku mek trimo apa? Dodol gethuk. Ojo salah Mas Yokon sadurunge dadi apa jenenge wiraswara kondang dagelan kondang kon ben mek turut pasar mek dodol manuk. Iya kuwi perjuangan kok iya. Ya, kon nek buka nang kene aku mek trimo dodol gedhuk kon manuk kon sing lancang. Kok aku mbok arani lancang? Lah lha apa manukmu kok nutuli gedhukku? Loh, ya apa ya salah manukku? Keneng apa gedhukmu mbok ler? Jenenge bakul, non sewu jenenge bakul lek ditata diler. Monggo sinten ingkang ngersakaken gedhuk, Diler kayak kambile nyerawut ngono. Lah iki sing ngarai enak lho. Sing ngarai enak iku kan ya apa jenenge parutan kelapa sing warnane kaya ngono. Kon ngerti parutan kelapa ku warnane apa? Putih. Ya gak. Apa? Gula abang. Oh. Dadi warnane apa? Gula abang to. Warnane coklat. Coklat Ya ireng. kan enak berarti gedhuke. Gedhuk premium. Oh, nopo lancang manukmu kok senengane ngentekno iku apa? Wong kok. Kaya gethukmu umur kaya ngono ra sapa ra gelem nutul kok. Masaku. Oh, wong lanang wani karo wong wedok. Wong wedok iki jarene anu Mas, wong wedok iki karo wong lanang lho tanggung jawabe abot wong wedok. Oh iya. Oh tetep abot wong lanang lho, Bo. Wong lanang iki tetep abot sesanggane. Lho tangi turu wae wis mikir nyambut gawe ngurangkapi guna kaya mikul guluk abot wong lanang tinimbang abot wong wedok. Ngono iki jarimu wong lanang abot wong lanang timbang wong wedok. Wong wedok ngeladeni wong lanang, tangi masakno wong lanang, paribasane wong wedok iku mbobot. Mbobot gede 9 wulan 10 desa. 10 dina. Desa. Ibarate perang cakil. Perang sabil. Iya, perang sabil. Pengorbanan seorang ibu lho. Kon aja ngawur lho, ngelairno anak totoan nyawa. Lah kon ben apa meletek teko watu raimu. Alah, wong wedok karo wong lanang tetep abot wong lanang. Apa? Wong lanang iki janji sunat. Sunat karo wong bayi lara wong sunat asine. Lho. Lha wong sunat sepisan wis lawase ra bakal sunat. Lha wedok arep abot nglairke jabang bayi, sik saiki nglairke. Aduh yang setahun wis meteng meneh. Lha abot wong lanang kok ya. Lho jenenge kodrate seorang wanita ning tapi gak iso digawe nyek-nyekan lho Pak Deputi. Sampeyan ngerti wong lanang karo wong wedok iku sik dhuwuran, sik sugihan wong wedok. Tandane, Bu, tandane. Sampeyan rodok rene cedhek aku. Iya. Iki apa? Iki
anu jempol Ibu jari. Bahasa Indonesianya Lah ibu jari. kontumon bapak jari. Oh iya. Dadi sugih wong wedok ya, Bu. Wong wedok lho, ya wong wedok wong kon ya duwe jempol. Kok kate ngenyek-kenyek wong wedok. Kon ngerti pimpinan kabupaten? Iya. Iku dipimpin karo sapa? Bupati. Kontumon Pak Pati. Iya aku ya bunah ya, Bud ya. Ibune. Heeh. Menang kalah loro sik. Tak Ya mikir apa? aku, tak golek dalan. Oh iya, Pak. Saiki Awakmu rene nuwun sewu lho ya. Awakmu rene numpak apa Pak Deputi? numpak mobil Lek bensine entek diisi nang ndi? neng Pertamina. Mina jenenge wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Kontumon Pertamidin. Iya. Saiki aku mau kalah. Ana dalan sing bebas hambatan ke jenenge apa, Bo? Tol. Tol kuwi nek wong lanang apa nek wong wedok? Pikiran. Tol kuwi nek wong lanang apa nek wong wedok? Pak Budi. Piye Cahayu Probo? Sing cangkeme untune kaya gapura kecamatan. Perkara tol, wong wedok gak mau kalah Pak Budi. Iya. Panggung iki mancik apa? Neng bumi. Bumi iki jenenge apa? Bumi iki wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Lah lapo tolmu kok mancik wong wedok? Iya, tole mancep ning kene bumi lho, Bud. Mantik wong wedok. Tolmu lho mancik nang gone wong wedok. Sik. Aku tak bali meneh. Aku yo mau kalah. Heeh. Jare Pertamina niku wae ora sumber bensin utawa minyak ya, Mas. Ah. Bumi iki lek dibur kan metu minyake. Heeh. Lah saiki sing tukang ngebur kuwi lanang apa wong wedok? Wong wedok ora dibur wong lanang apa bakal metu lengone coba. Lambemu lho, Bud. Ayo. Mau kalah aku. Pak Budi. Piye? Sampai ngerti artis terkenal di Jakarta, Iya. asline wong Pasuruan ngerti? Ya, Inul. Inul Darating di Daratista. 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 Ya. Iku gawene apa? Gawe ning ngebor. Lah iya kok jare sombong wong lanang isone mek ngebor. Kuwi wong wedok lho. Ayo mbok pamerne apa meneh wong lanang? Sik. Sik. Niki mau ngomongke bapak anu. Bedane pria karo wanita, Bud. Kuwi perlu kok ungkape. Lho, pria karo wanita. Heeh. Pria iki nek aku to, Ah. PRIA. Ah. P penakluk, Ah. R rasa, I indahnya, A asmara. Seorang Dadi wong pria. lanang iki penakluk rasa, indahnya asmara. Wong Seorang pria. pria, Beda karo wong wedok, Bud. wedok iku wanita. Oh. Waki wadah niki nitipke taki senjata. Dadi wong wedok iki monggo nitipke senjata kuwi lho sing pas. Lah nek senjatamu ya mesti tak gecek to. Ayo kok iso ngono. Saya senjata. Mbok sing halus kok. Aku sampak wedi ndelok kono iku. Aja meneh kowe aku ngilo nyawang raiku dhewe yo gila kok. Ning tapi nuwun sewu lho Om Iya. Budi. Ah. Nama Om Eko. Pak De Budi niku multifungsi lho. Oh. Kula saderenge perjalanan ngriki kan kula masuk angin to. Heeh. Lah kok rasane iki mual ngelu mboten napa niku jenenge mboten leren-leren. Ah. Lah kok mboten kesuwen kula ditulungi Pak De Budi. Kula dikeroki Om. Weh, kudu golek kerokan. Mboten ngangge kerokan sing aneh-aneh. Oh, terus? Damel untune niki. Ana ngeroki karo untu. Ya Kak. Nangke. Jajal, Bud. Awakmu anu gigi ngene ana apa ketok nemen lho. Jane ndak nemen lho, mek loro sing kaya truwelu lho. Sing tak cepet iki. Tapi nganu no, brengose cukul kok Om niki. Weh. Brengos si apa Pak Budi? Brengos kuwi minangka tandha brengos iki gebere wong rongos. Mulane gawe brengos. Brengos kuwi gebere wong rongos. Ning budi iki sempurna lho. Arpa budi iki dielek-elek Mbak Proporini. Nggih. Ning budi niku wis nikah. Kowe wis duwe bojo ta, Bud? Sampun. Berarti iki kan ya wong lanang sempurna. Kok takon, anakmu ya nek ndas ibut ngono. Ya kok disiki lho ya anu. Awiteno wong aku iki mung gololonan wae. Aku karo gumun sore mau, Mas. Apa? Arep salin sandanganku delekke bocah-bocah. Delekke sapa takoni aku.
Dipek kok. Bagong kuwi mesti munose kowe. Arep ganti sandangan dhewe. Pak De Budi menemben iku Mas yo apa jenenge sampean karo bojone sampean iku secinta seromantis iku ya kandhanono bojone sampean. Enggak nganggo sak nganggo iku ya didelok kulitane. Terus Nun sewu kulitane bojone sampean kan ireng. Ireng. Ngono kok mbok tukokno jilbab ijo popos. Iya. Teko doan iku lho nyopo aku. Mbak Prabu, ya ampun, Bude Budi, tak kira gendeng lumuten. Kok iso kaya ngono lho. Kuwi kok yo nyawang bodimu to apa? Apa enek to Mas? Bodi sakmene gawe sakmene gedine kok gawe pakaian renang. Jadi sing pecuwotot. Lah klambi renang lak mbok tukokno mulane kula niku nuwun sewu lek mlaku kok kaya ngene-ngene iki dilalah nyelempit lho. Aduh Mas aku sembrono. Ning arep beti kaya ngopo Budi niku punya keistimewaan lho, Jeng. Keistimewaane no. Lho nembang suarane apik lho. Iso nembang berarti iso gandrung aku no sampean aja mek ngenyek-ngenyek aku lho ya. Paribasane aku seorang wanita iku butuh digandrung. Sampean wong lanang. Wis kasmaran lah. Ya wis manut. Iki nganggo Jawa apa modern? Sak karepe sampean, Ndang. Melok barang Mas Gono. Wah. Jaluk. Iya. Merentah lho. Koyok ganteng-ganteng raimu. Aimu dhewe kuwi. Merentah. Apa tembangnya, Bud? Sinom jabung. Oh. Malangan. Ya. Wah. Padake ra iso. Tapi ya mbuh. Ya sing yakin lah. Yakin Pak De. Iso to. Tapi Mas. No. Kiraku kewetan tidra. Pak De Budi sing kaya cok bakal. Jarene Sino Malang. Lah iya. Kok kiraku? Lah kuwi sinom apa to ku jenenge? Ya ampun. Sing penting ra ya sinom to. Iya, sinom sing pelok barang. Iya, sinom pelok barang. Terus arep cuwe pok mblonyok. Guyu, amen guyu eh. Budi lek guyu nyeneng nih lho ya jane. Manis aku guyu. Allah. Iya. Mancep apa? Ayo. Kiraku kewetan tidra. Vokale sing genah, Bud. A I U E O ne iki sing genah. Nggih sakjane sampun genah lho Om Eko. Alate cangkeme niku lho sing Kaya wong kereng. sampean kok koyo gringgingen ya cangkeme ngene. Aku dhewe ngrasane cangkemku ya keju padahal. Ojo dikikis. Probo yang geding nih, mosok cangkem kok gringgingen. Ya yo, wis kowe iki. Ayo. Panten suwe taen teni probo Dawuh katimbalan Kang Mas. sira jejering wanita kang sulistya warna cahayu Napa inggih? sing apik to Gang. Lho lah iya napa inggih Kang? Napa inggih Kang Mas ngono sing apik. Nggih Kang Mas. Ning donya ora ana 5 ing jagat ora ana 4 mung siji kang dadi kekudanganing ati sliramu Prabarene coba-coba tuduhno swaramu kang endah anglam-lami Praba. Nyapro dikek watuk iki. Ati watuk kan. Ayo ngaku ning Taman Sari wong
kabeh padha anekseni, aku arep takon kabeh sing padha mirsani mrene. He, para kawulaku kabeh. Aku pantes ora karo garwaku? Kang Mas Budi. Lah kok penonton padha alok? Pantes apa ora? Ya wis. Kok mung ya wis lho ra. Witenon tak peksa wong ya ora pantes aku ora malah cidra ing patemboyo. Ayo. Piye penonton ingkang pojok kok padha alok probo kaya gandeng kethek. Jane iblis. Aku mbolokke kaya ngopo ora nesu, Bo. Watone ora mbolokke kaya kethek. Ngapa, Bud? Mergo kethek kuwi kewan sing paling ngeyel. Lah kok iso? Lho, ngeyel to? Ngeyel. Ngeyel. Sik balenono meneh. Bo, aku mbolokne kaya ngopo ora bakal nesu, Bo. Waton ra mbolokke kaya kethek. Mergo kethek kuwi kewan sing paling ngeyel. Lah kok iso? Lho, ngeyel to. Ngeyel. Oh, balik kurang ajar. Monggo. Suwe kene Prabu lungguh napa panggonipun Kakang Yai. Wah. Terus Kok kaya ning patung ngono modele. Kula patung sing sempurna lah niki patung sing pun gaprek. wis ndak kuat aku, Bo. Ngembes kabeh iki. Ayo. Rasaku angen Ya ampun Om Eko kok kados wontenipun anu nggih. Dalang Almarhum nggih. Ki Mantep Sudarsono. Iki aku ki sejatine ya dalang, Bo. Iki sing dalang sik Pak Eko. Penonton sak menumbane umpama sing dalang aku. Wah, penonton ngebaki lapak. Sik to kowe iso ndalang iki apa iso suluk kowe? Lho, kowe jenengan ngece lho, Mas. Jenengan ngece. Njajal ngomong kowe dadi dalang nu sulukmu piye? Kuwi ngangge barang. Ayo karakter iki mang lho. Punapata mirah ingsun prihatin waspagung mijil prihatin waspagung mijil ngoten niku lek ciri khase Pak Mantep ngoten niku. Almarhum Pak Mantep. Bapak Anom Surata. Bapak Anom Surata ciri khase pun benten malih. Gandem lho suarane. Gandem no. Redo mawur mengewur murahan dengaran ngajurit semonten niku. Wah. Pak Eko ngeten. Lek suaraku piye? Bumi kencang-kencang langit lan-lan. Dapurmu. Wah, sampluk raimu iku malah. Lek teko aku kok elek-elek. Sae jenengan dalang bijaksana. Mangsamu. Aja dipotong. Ayo. Mboten usah dipotong bayarane ning potong ndase ae. Wong kok. Potong ndase. Lah aku ndasku dipotong gawe ndas ndi dal. Ndas ning omah ora pokro kok. Tapi ndase nyambek lho sampean. Ndase nyambek, awake putih ndase nyambek. Tolong. Asli aku mbayangne kok. Tapi kan otot nang matul. Sampai melet-melet lho bayo. Yuk, nang dirica-rica. Ayo. Agak kikirek rica-rica. Yo kok. Itu Kang Mas. Bicara krungu semaya eling yen
Yo. Kan aku manis. Propo kok padane purel nu. Yo. Yo. Ayo, cekengesan. Gledang. Lakae putrae tako. Tembangnya ora susah sing angel-angel, Jeng. Ya, aku njajal nyuwun dadi ati ya kena. Heeh. Jenang kula ya kena. Ya disesuaikan. Mengka. Wah, jan. Matur nuwun Om. Iki sekaligus nggih pripun? Pripun? 3 lagu. Tiga lagu piye? Lho, sik dipisan maneh kanggo Slendro, Mas. Wow, Jula siap. Jili khas Oh, jula-juli. Jawa Timur. Iya. Iya. Aku ya jula-juli, Bra. Oh iya no, iya, berdua no. Ya. Duet lho. Duet. Iya. Ben diwiwiti saka gamelane dhisik. Nggih. Kling klung ting klung. Ayo monggo. As. Lo. Surabaya kan. Tuku tahu aja mlayu tahu logor disasar mentok. Rupaku ayu wes kesuwur bokongku semok. Iya. Mula yen mlaku suarane kakok. Pariwisata Provinsi Jatim muga tetep jaya ing Nusantara. Ya. Asik iki. Asik. Kuntul baris khas Jawa Timuran lho. Wanci sore tae apa aja wani-wani karo wong tuwane prasasat wani karo wah, meduronan. As.
umpuk-umpuk kebumbung wadahe merang asik cilik diipuk-ipuk yen wis gedhe maju perang yang Betawi yen wis aman ngajak Bali liwat Kediri nyangking rangsa isi ubi telo dibuntel godhong paloso kok buntet nemu rondo kok bentet syukur kapokmu kapan dadi bocah kok cicilan gawa banyu kok kececeran rupamu ayu kok bocel eceran rupamu ayu jaluk duit 500.000 aku omong apa anane yen duit blas ora duwe kowe bangkel atine banjur ngrangkul aku sak kencenge kowe tak cengkakake ketiba mlumah suwe jari yo aku saka ngomone terus wae tak tamatake terus tak tamatake sarungku plotrok ketok konjobo sampun semak wonten kidungan kula boten orang ya painten ketiban ndok nami wonten watu nyuwun wah matur tumbah nuwun awakmu kaya sepel lho Bud karo Mbak Probo ya Bud sak setel-setele wong ya sak gaduh-gaduh penting matur tumbah nuwun terima kasih Sampun, iya nggih, wah matur nuwun.